Sinosmaya Sinosmaya winajaya nasapi Sinentang talang ngelbu Pambukan neng maranatar Ilah Abi kena mastu promosidem Abi kena mastu promosidem silat merinjewang jagat karono sirang tondo kawisisaning disono sono sinambung nang ning lebes semangsa stantun lambai buddha jinantara tutara kadelo-delo tulat mrih labden marabdya wini sudung upama pameng neskara karan medya tuwing jaman purwa mang ditekap usana ning gebuta tangrenggang perambang mantung-mantung marmo panggung panggeng panggung sang Purwengkata sing gebyar dumadining Wayang Purwa purakaning kandha alinarik aruntuting basa dungeng keneng musu rasa yen rinaras saya karos ulacero hangrasa wani wuruhing dewi rasa rumangsa rumangsani lir jalma milukaca jarwe usur aku cai carita becik pus kanggelara jroning pangkeliran ya kul satra mirsani panggelara ringgit Purwa Surya Candra Darunya Ngartuka Wisnu Baudrate Kawasa Sahari Radra Mudri Bawara Pratek Induk Sinogiri Kemandi Temadati Witanganing Dina Sasi Warsi Windungang Sarta Abad Dadu Klantang Kartu Mangkarti Sinrambun Dewa Jabati Ngerbiata Tepadang Kutu Kutu Angkat Togo Burururu Yang Broto Dodo Granatan Pemicalan Padang terangan senar sangguang renanggang rasa merbawan jagat munggul jagat wetan tuk mungup-mungup munggul kalenganmu kerabang berkangka lamun gak saya dilan-dilato bumi Sedang sumber sangguang arko kata sebelah kanan gergaf es senara kapur bawan senari sanggibang basonto tolong tuh anger mbuyu kang katon ijo royo-royo amangku gunung ingkang biru moyo-moyo ujeng gedeng kemulan gendanu kasih ing Merabancana lenggat-lenggut ngantuk kaya gunung Makutha Mega tanpa tawis dangu seleng kawula tasih dina warsa angaya buka karo tegal sawahe anglur sira tatana pedhoti sinambi sendonan sesindenan Mikul garuluku yang giring rojo kayandi sawanana pirembagan samara panggih Sangga karma saya dawu saya bilus katon molo seket durung ngene papan lor kidul wetan kulon sinaring jagat kang sanyar butut-butut jorebet kekuwung prandiri tatan wonten ing kamadhani kekuwunging wewengkon negari Sela Purawardaya Nuni gatekeng negari telatah sabrang Prantiwing mangke wonten madaring kawonten lan wewengkoning kutha goro negari Sela Purawardaya winangun wujuding griya ingkang magrung-magrung Nuninggi kang awasta griya kutha Saloka papan dununging sang Kilurah Petruk kantong bolong diinguni ingkang wis mapan wonten ing kutha goro negari Sela Purawardaya yen negaring tlatah sabrang pranjening mangke sang Kilurah Petruk kantong bolong wis sukses nggih nggadahi usaha ternak ayam petelur prandene sang Petruk kantong bolong wis salin asma Dede Kilurah Petruk nanging sang Juragan Petruk parandene mangke nedheng awontenaken pepanggihan wonten ing griya ageng Godha Saloka kahayap dening sanggihaning para garwa karana wis mukti ngawi bahwa Nyakrawati mbau denda pramila persasat wanudya sak Madyapada den kukuh-kukuh dening sang Juragan Petruk pangur-pangur citaning dia sanjaya para garwa den wiji
setunggal moko setunggal tatan wonten ingkang jejer. Sritinan neng mase wakan pusana pusana sutra kang maneka warna Puspetainu Jono
yang manjrah sarwaratma ranggeng manik loro para mata Obro prabanyo kang sumirat penyaring beca ler kilat sisiring kadek sisiring kadek wimbo kekondo tupeng maroto bandung separan kang mangambar kongas ngabake jroning masewakan ladala sasi-sasi rame kamangka gamelanku ora tau gek jenengane omah. Dasare aku ngira pantes aku ki ndek gamelan tak sewake ning aku ya melu dadi tenagane. Ya ora apa-apa. Bot-bote nampa sowane ponakanku panjenengane Dik Ifung. Bojoku 7 wis tak lumpukke kabeh. Aduh. Nek ora sangka sugihe Petruk ora ya sengara ndek bojo 7 mongko akur kabeh. Purantawati. Aja kaget kowe tak piji padha kanthi raharja suwanmu, cahayu garwaning pun kakang. Unamit pasang kalimantape tinepina nyelodhu lidumawang tawang towang. Linepat ning tulak manmu Kang Mas. Iya. Parang miji dateng wiswanipun ingkang abdi pun mbok tuwa. Ah iya. Kowe akur karo adi-adimu. Mangestunipun. Iya. Wilujeng sowan kula, bekti kula kunjuk. Ya, tak tampa bojoku Cahayu. Ora liwat pangestune wong lanang wae tampan ana. Jenyatane kowe kuwi
Mbok tuwa, kowe iki bojoku sing dhisik dhewe, teko kowe tak maru kowe ora nesu. Kowe tak maru kowe ora duwe rasa pangrasa ingkang grundel, malah kepara kowe nresnani sartane ngrengkuh karo adi-adimu. Coba nek ana wong wedok asli iki upama kaya kowe ngono ki ya. Ya. Prayogakna nggonmu lungguh. Sampun mboten kira prayogi. Sudawati, kula wonten maring adhewa Kang Mas. Iya. Kowe putri saka dusun Pandanreja. Inggih. Kepareng kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk wonten kersanipun Kang Mas Juragan Petruk. Iya. Tak tampa ora liwat pangestune bojomu wae Tamanana. Ya aja do piye-piye ya. Kepripun kados pundi? Ya aja piye-piye teges. Gandeng Purantawati ya Mbak Yumu kuwi sing tuwa. Kuwi bojoku sing dhisik dhewe. Dadi aja grundel, dadi aja duwe rasa kepiye-kepiye, nek tresnaku kuwi bobot timbange beda karo istri-istriku sing liyane. Inggih mboten dados menapa siatanipun kula sampun saged nampi. Tobat. Ing abdipun Sudawati mriku saged nampi katresnanipun Kakang Mas Juragan Petruk menika kula sampun bombong sanget sernyatanipun gesang kula sampun jengandika ayomi. Iya. Nek Purantawati ki mbiyen olehku ngepek pasisih prawan. Inggih. Lah nek kowe kuwi Sudawati, kowe iki rondo anakmu loro. Jaman kowe arep tak wengku garwa bojomu lunga. Inggih. Ngono. Inggih, tobat. Pramila kula ngaturaken mandheng tanpa pepindhan sernyatanipun jengandika Sang Juragan Petruk kan kula sampun nulungi dhateng gesang kula. Iya. Kula menika nggih dipun srita tresnanipun Sang Juragan Petruk menika mboten kateges kula ngepek bondo donya, mboten kok teges kula badhe nyuwun supados kula dipun maringi brana picus ingkang tumpuk matumpa-tumpos sajen ngantika menika sugih mblegedhu priyawu nanging kula namung nyuwun dipun ayomi gesang kula. Iya. Lahir batin kowe. Inggih lahir lan batos. Ya. Prayogakna sowanmu Sudawati. Iya sampun mboten kerang prayogi. Kang Mas. Wah kuwi saking okehe bojoku nganti rapal e. Lokawati. Kula wonten dawuh. Wah. Kowe rondo anakmu telu. Inggih. Jaman tak wengku garwa. Inggih. Kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Kang Mas. Iya. Tak tampa rewat pangestuku Tamanana. Garwaku saka dusun Wangunreja. Inggih. Sampun sanget anggen kawula pundi prayogakna. Sampun mboten kirang prayogi besanipun ingkang abdi pun Lokawati. Iya. Okeh banget bojoku edan. Ratriwati, kula wonten maring adhawa Kakang Mas padha kanthi raja sowanmu. Inggih. Awit berkah pamujinipun Kakang Mas Juragan Petruk kan 20 sowan kula wilujeng boten manggih langkah setunggal punapa. Iya. Kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sanda kepada paduka. Semah kula inggih garwa kula ingkang kula tresnani Kang Mas Juragan Petruk. Iya. Ratriwati tak tampa ora liwat pangestuku Tamanana. Inggih. Lho, lah iya prayogakna. Iya, sampun mboten kerang prayogi. Rukmawati padha kanthi raja sak sowanmu Nduk Cahayu garwaning mun Kakang Nunamit pasang Kalimantabi dina bina ngila duni dumawing tawang tuwang Kakang Mas awet berkah pamuji panjenengantika Kakang Mas Juragan Petruk sowan kula boten manggalaken setunggal punapa. Namung kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk. Iya. Tak tampa. Rukmawati ora lewat pangestuku wae Tamanana. Inggih sampun sanget anggen kula pundi. Iya. Mburine Rukmawati ku sapa? Kula ingkang abdi pun Probawati ya. Ngaturke sembah. Inggih. Kula ngaturaken sembah sungkem bekti kula kunjuk. Iya tak tampa Probawati. Pangestuku Tamanana. Inggih sampun sanget anggen kula pundi. Prayogakna. Sampun boten kirang prayogi. Nikan Wati.
padha kanthi raja sak sowanmu Niken Wati. Sinten lho? Wong ya bojo wis semene mbane kok ya isih nyebut jenenge wong liya. Kula menika senes kok Niken Wati. Lho, ha sapa? Yayi Wati. Sanes. Panjenengan menika kok ya klera-kleru. Kula ingkang garwa pun Jayawati. Walah, iya. Ah, karang kowe iki mbok enom dadi arang tak sambangi. Inggih. Ayo sing kulino tak sambangi iki Sudawati kuwi. Arep bojo nomor 2 kae, witekno wong wedok angger brintik kaya ngono rambute. Terus wah, suarane serune ra Jawa-Jawa. Ya arep atos kene sing penting ana sepirangan ingkang empuk. Jayawati padha kanthi raja sak sowanmu. Inggih. Wilujeng sowan kula bekti kula kunjuk Kakang Mas. Ya. Tak tampa pangestuku tamanana. Kae para dikatemu gengan kok padha sajake kaya meri karo bojomu ingkang di bojo 7. Inggih. Sawise padha sarta tanggonmu ngadhep sowan ana ngarsaning sun. Ya ana ngarsaning Juragan Petruk Kanthong Bolong. Aku arep omong, Purantawati. Kados pundi Kakang Mas? Nalika semono aku wis ana 40 taun aku ninggal dusunku. Inggih. Dusunku ing Karang Tumaritis tak tinggal. Jalaran nalika ana lakon Petruk Tundung. Nalika ana lakon Petruk Tundung aku duwe keluputan karo bapak, wekasan aku ditundung karo bapak. Janjane bapak ora ngeparengake nek leh ku arep lunga merga saka ditundung karo bapak Semar kuwi ngejak karo kowe. Inggih. Ning ananging gandeng aku ki kuwatir sumelang sakjroning rasaku Purantawati. Nek kowe mengko ning omah dhewe mongko tak tinggal. Mongko leh ku lunga ki ora bakal sedelo. Sartane lungaku ki suwe. Wediku engko gek-gek kowe. Ayo ta? Angko nek dipangan pengen glidik banget Wong jaman nalikane aku karo kowe isih mapan ning Karang Tumaritis Purantawati. Bagong ki menesuk bar subuh kae wis teng klidih. Ya karang ya omahe ya ming ngarep mburi karo omah kita. Inggih. Alasane golek banyu, alasane nimbo banyu ning sumur. Karo njaluk polar dienggo ngombor sapi, ya. Ning nyatane janjane nunggu rak kowe iki nek wis jam 6 rak wis wiwit ngombahi. Inggih. Kowe wis jam 6 wis wiwit ngombahi, mongko lehmu ngombahi ki ngangge daster. Bagong ki pengangkae ming arep nglirik karo sariramu. Inggih. Ana. Inggih. Mula kowe tak slametke ndelale aku duwe kalumputan karo bapak, dasare mbiyen aku isih dadi gentho ning mbok dhuwur kono. Inggih. Ha iya. Dadi aku ya wis nampa karo apa sing dadi dawuh lan keputusane Bapak Semar. Inggih ngene. Anane aku nglumpukke sanjaning para garwa para bojo. Nanging anak-anak padha ora tak lumpukke. Mergo iki pancen dudu rembuking bocah cilik, iki rembuke wong tuwa. Iki rembuk wigati, rembuke bapak karo rembuke para ibu. Inggih. Kersanipun kados pundi Kakang Mas? Sudawati, kula wonten dawuh. Purantawati, kula wonten paringan dawuh. Aku sukses ning tanah seberang. Ngono. Nganti aku iso gawe griya utawa gawe omah semene gedene kae ngarep kae tak wenehi ukiran gebyok Jepara ukurane 30 kali 30 meter menika lawang menapa lapangan ya lapangan ya lawang wis padha wae sampeyan sedeng begok karepku kok ya aku wis sukses sartane uripku wis kepenak aku wis mukti ngawibawa Nyukramati Mbau Denda aku wis kekemul bondo donya nganti aku iso gawe omah tak jenengi omah utawa griya Godha Saloka iki mergo isane aku mbangun omah sing aran Godha Saloka iki biyen aku iso lulus sartane aku iso slamet
saka nggonku nglakoni godha rencana pacoban saka ngersane Gusti ya saka ngersane dewa. Inggih. Mula iki nunggak semi sartane nalurekke marang lelakone Petruk kantong bola ingkang nalika semana ketula-tula katali bebasan wis tiba ketibananda. Aku gawe omah iki mung tak nggo gawe srana muktine ya terutama awakku dhewe sartane para bojo-bojoku mantan-mantan rondo iki. Yektine nggonku ngopeni bojo semene mbane iki ora kok mung mergo nuruti marang blendenging kanepson, ora kok mergo aku ki hiper ki ora. Ning mergo pancen niatku ki nindakake dharma, asung dharma mring sasama. Kuwi sing dadi prinsip sartane gegayane Petruk kantong bolong ingkang saiki wis dadi juragan. Inggih. Lajeng keparangipun kados pundi? Lah saiki ngene. Ana-ana aku nglumpukke bojo-bojoku ki ora arep tak tareni. Mergo nek tak tareni mesti ana salah siji ingkang grundel rasane, mesti ana salah sawijining bojoku ingkang ora sarujuk sarta anayogyane apa sing dadi keparengku. Lah, anane aku nglumpukke istri-istriku kabeh iki. Aku arep ngandani sartane aku arep paring dawuh karo kowe-kowe kabeh lamun to kalamun aku wis mukti ngawi bawa Nyokrawati mau denda iki aku arep miwiti mbangun dusun ya arep miwiti mbangun desa sing arep tak bangun dhisik dhewe ya kuwi dusunku ya desaku ing Karangtumaritis. Lah banjur agate saka ngendi? Aragat leh ku arep mbangun desa dusunmu kuwi Cahayu. Dusun-dusunmu kabeh ku arep tak bangun. Nanging kanthi srana sartane lantaran nek dusunku mangke Rahayu Widodo adosa Karubeda. Mergo arep wis 40 taun suwene. Karang Kadempel ki seprene isih padha wae. Bapak ki seprene ya isih kere wae. Tak kon ki Jangrofre ki tak kon ngijolke Civic ngono kok. Karepku ki bapak ki angger ndedit mung nggih tuku lemah, ndedit nggih tuku lemah, ndedit nggih tuku lemah. Ya ning ya wis ora apa-apa. Ning anane aku arep mbangun desa iki aku wujud pamatur nuwun ana ngersane bapak jernyatane. Iki hitung-hitung idak-idak aku arep males budine wong tuwa. Inggih. Ya senajan teko dikaya ngopo sing jeneng lelabuhan magrong-magrong arep bapak tak tukoke mobil sak garasi kebak. Mobil cacahe 30. Ning kuwi urung iso males budine bapak, ya males budine wong tuwa ning anak, ya ning Petruk senajan to mung sak pucuk kuku ireng. Lah iki mulai hitung-hitung aku arep asung dharma, asung pamatur nuwun ana ngersane bapak, srana aku arep mbangun desane bapak. Mekaten Kakang Mas, mekaten Kakang Mas, mekaten Kakang Mas. Iya, bener. Lah lajeng samangke menapa dusunipun ingkang abdi pun para garwa ing godha saloka badhe dipun bangun ugi. Oh iya, iya. Iya. Engko tak bangun mboko siji. Ning bagune dusunku wis kasempatan dibangun. Mekaten. Heeh. Lajeng sak mangke kados pundi anggenipun badhe nyaloraken. Nyalurke apa? Banyu ngono wae. Mboten niku lho maksude. Tegese anggenipun panipun badhe nglontoraken wujud dhateng dusun-dusun ingkang badhe bangun menika serananipun kados pundi? Ah gampang. Aku anak buahku akeh to. Peniti-peniti gamelan kan akeh to. Engko anak buahku tenaga-tenaga sing jaga ayam petelur kengko ya iso tak dawuhi. Inggih. Engko anak-anak buahku sing mendina nyambut gawe ning tambang kengko ya iso tak dawuhi. Ngaten. Heeh. Dadi nek wis perkara kuwi rasa tok pikir. Mengko kepiye Petruk arep nyalurke hasrat lehku arep bangun dusun-dusunmu, arep bangun desane bapak ing Karang Kadempel ki wis perkara gampang ora satok pikir. Inggih. Lho, Daya kae inggih ngestaken dawuh. Jayawati wonten dawuh gawe wedang inggih ngestaken. Monggo tak sawang ana Mara Daya ning omahe wong sugih kok mung kathokan training. Nek sing mburi mono ya rada lothong. Kanggo sandangan mongko tak sawang sandangan kesatriyan sajak sing mburi kuwi satriya.
ora mengko sikik Mas. Sampeyan kuwi sapa? Ana menungsa kok nuwun sewu. Matane amba, mongko cangkeme nduwer. Sampeyan sapa, Mas? Dan piye, Gong? Kuwi wong ki sugih sithik kok kementhun, Mas. Tanpa taliwara mongko panjenengan kalih kula mriku dereng tau tate wanuh. Dereng tau tate kepanggih. Nembe sepisan menika kula kepanggih kaliyan panjenengan. Lah kok sampean ngendika napa kula lali karo sampean? Monggo nuwun sewu. Le sampean ngundang jeneng kula niku Jangkar. Jangkar piye? Ming trak-truk. Monggo kula teng mriki niku sakniki juragan. Kowe juragan rak saiki. Hah? Kowe aja ngilang-ilangi lho kowe. Kowe kok kaya ora kenal karo aku, kowe kok ngarani nek aku lagi tepo karo kowe sepisan iki. Kowe aja waton bisa ngucap ngrasani sing gawe lara atiku. Ora mungkin sampean niku sinten? Bagong. Heeh. Bagong. Sing pundi? Alah truk kowe kok. Ngono aku kowe nantang sing di omah mengko bodikate sing maju wae. Lah sampean ra cah digdaya. Lho lah iya, lho lah nggih. Ora kok sik, sampean kok ngendika nek Mbah Sanaku sugih lali karo sedulurku. Sik aku ora tau ndek sedulur kaya sampean ki, Mas. Wah, jan wis repot kowe iki. Iki nek Bagong nek. Bagong niku sinten? Bagong ki anake Semar. Lho. Kula niki nggih anake Semar niku. Wah, kowe iki kowe anake Semar nomor 2, aku anake Semar nomor 3. Weh. Walah. Bagong kowe iki. Wah, walah, kowe kok iso kere terus Bagong. Wah. Piye iki? Ayo kere wong ya aku ora mbok jak mukti. Ora engko sik. Piye kabarmu rak ya apik-apik wae to? Apik. Wah, jan wis kene ngrangkul aku kene. Oh, jan wis ora ambumu wangi wah. Aku kok ya ajeng mambu pertalit wae ta. Aku kulaan terus ben esuk kowe ra. Slamet to le sowanmu. Heeh. Wah, jan aku pangling. Aku ya pangling. Kowe kok ana Petruk kok apa sandangane mampir kok rupamu ya isih elek. Hus. Kowe ora elek-elek oke sugih, bojoku 7. Wedian, Den. Piye? Kula mawon disaingi niki. Ha piye? Bojo kula mawon mulih ngalor niku. Ha seprene urung bali. Dereng, kae niki petuk mak bojone dadi 7 wedan-edan. Ditundung mergo gawe keluputan karo bapak, gawe gelatine bapak kok. Malah iki teko nang negara sabrang kene kok ndisa ndek omah gedhe kaya ngene. Anu, Truk. Apa? Iki Ndara Antasena iki kowe kelingan ora jaman biyen. Kowe gulang-gulung ngulon ngetan ngalor ngidul kowe karo bareng karo Ndara Antasena kowe kelingan ora kowe? Ayo kelingan ning biyen Ndara Antasena ki ora tatonan kaya ngono kuwi. Ayo karang ya le genco mundak pangkate kok kedan ki. Iya. Kalingan ora kowe? Wah nggih kemutan to nggih. Wah Raden Antasena. Heeh, Truk. Weh, ajeng mboten iso basa sampean. Ayo pancen aku ki satria sing tunggal warisan. Dadi aku diwenangake ora basa karo sapa wae. Nggih. Wilujeng rawuhipun slamet. Bukti kula katur ya tak tampa wah. Nadyan kowe wis mukti ngawibawa Nyakrawati mbau dendhoning kowe ora lali ngaturke pangabekti kang urusanane Bendara. Nggih. Kula rak riyen nggih kemutan jaman nalika tesih dados panakawane sampeyan. Heeh. Kula mesti dadi bature sampeyan. Lah iya nggih. Pun prayogiaken Raden Antasena. Ya. Kaya ora kurang kepenak sowanku Truk. Wah jan iki omahmu apik tenan. Kesatran Randu Gumbala kowe kalah. Agek piye, Gong? Oh, piye apane? Omahku wis kaya ngene apa gek omahmu isih ajeg mambu telek pitik terus. Kowe mbok ya aja ngilang-ilangke dumah ning ngarepe bojomu terus adine mbok sia-sia. Semelang aku gendhak Purantawati meneh. Oh nyatane kowe iki wis konangan ping 3. Wah konangan ping 3 kae. Tapi tekno wong ya padha geleme kok. Lha iya ning rak ora sing sak mestine ono Mbak Yumu. Iki Mbak Yumu dhewe. Mbak Yu kae. Wah iki mulane kok Petruk saiki
Le lunga karo bojone terus saiki dadi sugih kaya ngene, Gong, kowe ora. Ngene, Tru. Piye? Anane aku sowan rene karo Ndrantasena ki aku ra mung wong loro, aku ra mung ijen. Aku ra mung karo Ndrantasena tok. Ning iki aku nggawa wadabala sak pengadeg saka negara Ngamarta. Heeh. Ya saka Karang Kadempel. Aku nampa utusan saka ngersane Bapak. Bapak sapa? Bapak awake dhewe. Semar to. Heeh. Iki aku napa dawuh saka Bapak Semar Bloko Suta wae. Kowe aja piye-piye nek aku ora basa karo kowe, kowe aja piye-piye nek aku ora tata krama karo kowe. Mergo kowe dadi juragan ki rak nek nang kene. Nek karo anak buahmu karo murid-muridmu karo karyawan-karyawatimu. Iya. Nek kowe karo aku, kowe karo adimu, kowe kan biyen Bagong karo Petruk kowe ora tau kok sing jeneng do saling basa membasa kowe ora tau. Terus karepmu nampa ngomong kowe omong nek nampa dawuh saka bapak ki. Ha iki ngene. Bapak ki dawuh karo aku, Bagong, wis 40 taun kok aku ora tau ngerti glibete Petruk wiwit jaman Petruk tak tundung saka Karang Kadempel lunga karo anak bojone. Saiki 40 taun aku tanpa ditunggahi Petruk ki aku ki kangen. Mergo kanan Karang Kadempel sepi nek ora ana Petruk. Lah kula nggih. Aku ya terus muni ngene, Tru. Piye? Kowe muni kowe wangsulaning bapak piye? Aku ya muni ngene. Lah cengelmu kuwi, Pak. Bapak to ngono kowe. Heeh, kowe ora ya apal to karo aku. Ken biyen aku karo bapak ora tau kok sing jeneng ngajeni. Mergo ila jare daplok. Bagong ki ora bakal iso kuwalat nek karo Semar. Terus ya aku ya sageleme dhewe karo Semar. Ha cengelmu, Pak. Petruk ora enek to anggap ora rame. Lah rumangsamu aku bendina urip karo kowe iki apa? Kira-kira kowe iki ora bersyukur apa kepiye? Neng bapak terus wangsulan, aku ki wis 3 dina iki kebayang-bayang Petruk. Tulung golek ana saiki Petruk dangkane ana ngendi, papane ana ngendi, nek mati ya tuduhno sareane ana ngendi, ning nek urip ya Petruk boyongen ning Karang Kadempel meneh. Lah iki mula aku anane aku arep rene iki aku arep mboyong karo kowe, Truk, Bloko Suta. Nek umpama sowanku iki ming dhewe mesti ming tok paido. Jalaran kowe iki nek wis sugih, kowe ndedek sithik terus gembela sirahmu gleleng pacakmu. Kowe terus lali karo sedulur. Apa meneh nek aku sowan mrene dhewe, mongko kanthi kanan omahmu sing apik, bojomu cacahe 7. Mongko ayu kabeh, kok gedhe-gedhe kabeh. Apane, Gong? Anu karepe iki lho, Ndara. Oh lah iya. Nek aku rene ra mung tok sepeleke, nek aku sing rene tok ra mung tok sepeleke. Mula aku nggawa Ndrantasena, aku nggawa lancur-lancur Pandhawa, malah aku uga didharekke karo Sinuwun Baladewa. Ha saiki kowe muni ya. Kowe kira-kira nek kowe isih tresna karo bapak, kowe isih pengen males budine bapak, nek sartane kowe kelingan karo lelabuhane bapak ning kowe biyen, jaman kowe cilik nganti gedhe dimuktekke, nganti saiki kowe ditundung bapak 40 tahun sing kepungkur kowe mlayu ning kene, kowe saiki wis mukti ngawi bawa Nyakrawati mbau denda, bapak mbutuhke karo kowe leganana, kowe tak boyong bali ning Karang Kadempel, Tru. Kowe lah. Ya jagat pangestu Karo Wahyu Bathara jagat, ya bandaku, ya jagatku, ya doyaku, ya amal-amalku dhewe. Gong, Piye? Aku nampa aturmu iki kok ya serik sak jroning atiku. Sik. Kowe aja ngilang-ilangi karo lelabuhane bapak lho kowe. Kowe kok sajak nesu bareng aku omong nek bapak mbutuhke karo kowe arep tak boyong nang Karang Kadempel. Hah? Kowe kaya ora rena atimu kowe iki janjane sugihmu ki sugih berkah apa ming sugih muspra tanpa guna ta, Tru? sik. Duk, ana ning mburi kono, ning mburi kono. Kados pundi wis ning mburi kono? Iki rembuke wong lanang, wong wedok ki ora pareng nek melu rembuke wong lanang. Ya wis, ayo ya Dio. Monggo. Ayo, monggo. Ayo. Iki rembuke wong lanang ora entuk dirungok. Iki rembuke wong lanang ora entuk dirungokke. Lah tobat. Iki do arep kerangan apa kepiye? Lah tobat wis ana ayo do ning mburi kono, ayo do ning mburi yo. Yo Dik yo. Ayo Mbak Yu.
Ha kono duning mburi kono. Kono, udut-udut apa piye kono. Wedok kok kon udut ora. Wis ae, Gang. Piye? Nek kowe arep mboyong karo Petruk arep tok jak bali nang Karangkadempel sepurane aku ra iso. Lho. Masa? Bloko Suta aku ra iso. Sebab apa kowe muni ra iso, ha? Kowe aja ngilang-ilangi. Bapak ki butuh karo kowe. Bapak ki sing ngomong kowe wiwit kuncung nganti gelung wiwit jambal nganti celaprak bapak ki nguripi karo kowe. Kowe nek ora ditemu karo bapak kowe wis modar. Modar ya men. Sing ngakon sapa Semar kok dadak nemu karo Petruk? Hah? Saiki apa kira-kira Semar ora ngelingi nek jaman nalika ana lakon Petruk tundung. Aku ditundung nganti keloro-loro atiku, keloro-loro rasaku. Bojoku dikepiyekke karo bapak Semar. Semar mula sara kepiye karo Petruk, aku keloro-loro gong aku ra sudi. Aku ra iso nek tok boyong. Wah, ya saura-urane kowe iki ya asung bulu bekti sartane kowe iki males budine wong tuwa. Ora iso. Nek kowe arep mboyong karo Petruk, gandeng Petruk kuwi mbiyen lelu saka Karangkadempel kanthi kahanan sing keloro-loro. Nek kira-kira Bagong utawa Satrio lancur-lancur Pandhawa sing arep mboyong karo Petruk nang Karangkadempel, kudu ngrasake keloro-loro kayata dene Petruk mbiyen ingkang ditundung saka Karangkadempel. Truk elinga, Truk. Betul kok. Wela. Kowe iki dinengke kok malah saya ndodro. Anane kowe mbiyen ditundung ki rak mergo kowe ndelok kuluputan karo kakekne Semar. Nggih. Pancen bener. Pancen bener, Raden. Rikala semanten kula ndek keluputan kalih bapak, kula gawe gelo atine bapak. Nganti rikala semanten kula ditundung kalih bapak mergo bapak wis emoh nyawang rai kula. Kuwi rak perkara biyen. Ana perkara Semar nundung karo kowe kuwi rak wis perkara sing wis kapungkur. Wis 40 taun sing kepungkur. Lah saiki Semar wis menehi pangapura karo kowe minangka anak kudune ya gentenan njaluk pangapura karo Semar. Mergo mbok menawa pangapuramu nalika semana ora ditampa karo kakekne Semar. Kowe tak jaluk kowe manuta, Truk. Kowe manuta tak boyong ning Karangkadempel mesakno karo kahanane kakekne Semar. Heeh. Kowe aja sageleme dhewe lho, Truk. Dumeh kowe wis sugih apa kira-kira kowe arep lali karo sedulur. Mergo muktine anak kuwi mung arep dikanggoke nggo wong tuwa. Bener. Apa sing wis diaturke Bagong kuwi bener, kuwi ora kleru. Muktimu saiki iki ora bakal iso ndadekke berkah sartane, ora iso ndayani marang uripmu, Truk. Nek kowe ndek bondo donya, kowe kekemul derajat pangkat, ning kowe lali karo wong tuamu, kowe ora eling karo bapakmu sing gula wentah kowe wiwit cilik nganti kowe gerang, kowe ora bakal iso ndayani tumrap uripmu. Mengkirin. Sampeyan enten mriki jejere ming daya. Kamangka kula niki sing di omah. Teges kula sing kedayoan. Ora ana jamak lumrahe dayoh kok arep mboyong karo sing di omah ora gelem diboyong ning dayohe meksa karo sing di omah. Mikat. Napa perlu kula undhake bodyguard sak pengadeg? Kinarya ngruda paripaksa sampean tak kon mikat ora gelem. Ayo. Mikat. Ya wis. Kun. Wah niki mengke malah bodyguard-e metu kabeh niki malah nyemelangi niki. Kowe kok kebangetan timan karo wong tuwa. Oh kowe ora eling karo labuhane bapakmu kowe ora iso males budine Semar. Mikat. Pun. Petruk angger kocap ngoten niku bahaya. Angger kocap bombeng sirahe. Mangka sakniki pun sugih nek jaman riyen mono ngombe-ombenane mung banyu tape. Nek sakniki pun mumbasan pun duwe dhuwit mbok menawi omben-ombenane sing gepengan nika menungso ora tatanan. Aku ki sing di omah kok arep di purba karo dayoh. Tumenggung Jaka Rabyong wonten dawuh. Rene, staken dawuh. Jaka Rabyong wonten dawuh juragan.
samangke juragan kantong bolong nimbali dhateng saripun ingkang abdi pun Jaka Rabyong. Kaya ana dayoh loro. Monggo dayohe cenanangan. Mara ning omahe wong, mara dayoh mertamu ora nganggo subasita. Monggo sing cangkeme amba kae mau ngentekke panganan sepirang-pirang. Kepalipun kados pundi? Kae wong loro kae undurna. Nek wong loro kae kira-kira nggawa wadyabala mergo mau sumbare ning ngersane juraganmu omong nek wong loro kae nggawa wadyabala sak pengadeg. Njagane kira-kira aku berguguk ngutha maton ora gelem tak. Ora gelem diboyong ning Karang Kademel. Kersanipun juragan kados pundi? Ning ngerti yo? Anane aku nesu-nesu kaya ngene iki sejatine mung samudana. Oh, ngaten. Ya. Sebabipun dasaripun menapa? Aku menawa wis sak pirembugan karo istri-istri nggodha saloka. Nek to aku arep mbangun desane bapak ya desa ing Karang Kademel. Ning aku wegah nek janji wong loro kae ngerti apa sing tak gayo. Tanggap, sampun tanggap. Kula mriku apal kalian pambeganipun juragan kantong bolong. Kawit rumiyin panjenengan mriku mboten tau tatit. Kersa menawi badhe dipun biyantu dening sinten kemawon. Lah ya, mergo aku moh nek engko aku wis kasembatan, engko aku wis sukses, aku ora sudi nek aku disengguh karo menungso sing bantu karo aku. Mula aku arep mentas dhewe, aku arep apa-apa aku arep iso dhewe. Isaken dawuh. Budhalo, tunggu wis taken dawuh. Nyuwun pamit sak mangke kula badhe ngundhaken dhateng wadyabalanipun sinten menika? Bagong. Oh nggih, ki Lurah Bagong. Mbok menawa nggawa wadyabala sak pengadeg sisan wadyabalane undurna. Mergo tak kira wadyabalane luwih sithik timbane wadyabalane awake dhewe. Wis taken dawuh nyuwun pamit. Juragan, hati-hati saka ya bocah cilik. Ya. Pancen tak sengaja. Aku gawe samudana ben Bagong kuwi ndek Panyakrabawa nek aku wis lali karo sedulur. Kamangka ora kasunyatane ora kaya sing dipikir Bagong, kasunyatane ora kaya sing wis tak aturke mau. Aku ki lahir batin arep bantu desane bapak, aku arep bangun desane Karang Kademel. Ning aku moh nek nganti Bagong karo Ndara Antasena kae mangku ngerti apa sing dadi kayuanku mergo aku ya moh dibantu. Wong aku wis sugih kaya ngene, aku wis mukti. Kamukten karo tak nggo mulyake bapak males budine wong tuwa tak tata sama penggati sawe gendiri.